diwarai bae kaji mbak kiai kula badhe niki sedhe nderek lomba ya wis diwarai carane olah vokal ya mandan cara beratasannya diulang druna cara-cara niku sirine seperti itu nggih jane ya kurang masuk tapi ketika saya lakoni saya mendapatkan ono barokah manut karo guru nanti suara gede suara cilik suara azan hayya 'ala shalah hayya 'ala shalah dan sebagainya kayak nang Indosiar ya Pak ya. Kula alhamdulillah kula diundang nang Indosiar kon melu sinetron kon dadi muazin kon dadi sing ngadan film azab dadi kon ngadani mayit-mayit kae Pak. Ya perlune kon ngadani Mak mayit ya ya kemainan masa mau ngadani mayit. Ayo lal fala nek ngapa-ngapa genah nek lomba-lomba ke akeh kalahe mergane nek olah vokal kakean sengkok adan gak akan sengkok as-salatu khairum minan maut as-salatu khairum minan maut mulane ngesuk teng Purwasari ben semangat ngibadahe sing adzan sing puji-pujian kuwi bujang-bujang. Aja nganti bujang 70 taun kon adzan. Temenan. Subuh sing adzan bujang ya Allah sing krungu melu semangat. Subuh-subuh sing adzan bujang sing krungu melu semangat. As-salatu khairum minan maut. Sikine sing adzan bujang 70 taun. Subuh-subuh jam 4:30 as-salatu khairum ngono aten kok campur watuk jajal apa masyaallah itulah mulane kalau ditangleti apakah resep kita hebat di Purwasari jawabannya kita tiru Mekah Medina Mekah Medina secara sumber daya alam Pak Lurah tidak terlalu sugih masih kaya wana reja masih unggul wana reja pertanyakan banyak betukul jajal pora gitu banyak betukul ya pora nang wana reja nang wana reja dok nang banyak tayang tukul lagi gue kang dur ngisor maning dur ngisor maning hebat iya tanaman ada iya Allah pelem pelem masya Allah iya Allah apa apa luar biasa wana reja Mekah Medina oh gersang panas kurma be mboten setiap tanah bisa ditanami kurma umpama nandur biayane luar biasa mahalnya masya Allah tapi kenang apa wong kana sugi digawe karo Allah nang kana hebat makmur kendaraan mewah rumah mewah apartemen hotel nang kana gede-gede tapi secara sumber daya kalah tapi secara ekonomi kana unggul mergane apa biayane Mekah Medina resepnya satu ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah begitu ada nama Mekah Medina ayyalal falah dan Jakarta TVRI ngersing Mekah Medina ayyalal salah itu kan anak azan jangan kan nembak si tarik iman si ngarepen nembak Allahu Akbar Allahu Akbar kayak TV ban begitu piye Mekah Medina krungu nembak dan anak azan ya Allah regedek tutup tokone tutup lawange tutup warunge pada perlu nek mangkat jamaah mangkat sholat bareng bareng nyut banyu wudu walaupun ana sing tuku tukune mengkok bar salate rampung piyai mereka tertib dipanggil karo Allah langsung mangkat ora nyepeleng na panggilane Allah ditiru karo masyarakat Purwasari ya Allah musola nurul istiqomah adan
bujangi azan. Hayyalan fadah. Azan langsung ibune tertib. Pada dandan ayu tutup lawangnya, tutup tokone, tutup warungnya. Pada mangkat mari ngarep TV nyekel remote nonton. Ya Allah, tertib. Padahal Mekah Madinah kan ngapa-ngapa suwe. Salate suwe, adane suwe. Umpama sing warung bakul warung didoli dhisik kan ora bakal ngentok nawek tunggi mbakat jingi ora ngentok nawek tuh, tapi wong ana tertib. Begitu adzan, regedek tutup lawange, tutup tokone, tertib. Ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah. Mulane Mbak, Mas, nek saged nggih jenengan nek benjang bojo, kemudian jenengan bangun rumah, nek bisa lek gawe omah aja perek-perek musala. Lah priwe perek kuburan? Kaya omahe nyong perek kuburan. Ngene kula kan perek banget karo kuburan. Dadi damai Mbak Kaji, damai nang kandha dadi ora krungu wong padu. Ora krungu wong wong jajare kuburan. Masyaallah. Nggih. Lah ngoten. Wong kan nek azane suwe, Mekah Madinah azan suwe. Umpama sing tumbas diladeni kan tidak menguras waktu banyak. Nek tak doli dhisik mboten. Kok tukune mengko tumbase mengko. Oh nggih. Angkat jamaah. Hormat karo panggilane Gusti Allah. Azane suwe. Sholatnya juga suwe. Orang terima kulhu. Neng gene kula kan berfatih ya unggulan ya mesti kulhu. Ya kiai ini yang ngerti pasaran lah. Buri yang ngerti sengit dawam pada ngerasani kiai ini. Sikit misalnya kon kiai Cilacap, Cilacap tiru Mekah Madinah. Ya ora dadi. Langsung suratan ida dawa, ya ora dadi. Nek mereka sakit, sakit khusus sakit. Wong mereka les sembahyang karo nang, nangis karo kelingan Kanjeng Nabi kelingan karo Mekah tanah suci karo nangis mereka khusuk karo bacaan imam masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Takkan walallin. Orang terima kulhu Pak Lurah Mekah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litasqa illa dhikran liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardha was samawati al-'ula ar-Rahman ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Mekah Madinah ditiru Purwasari ya ora dadi. Maghriban suratane sing dawa-dawa Fatihah rampung. Bismillahirrahmanirrahim wa ma li adabudun nadhi fadarani wa ilaihi yudurja'un a'adzahidu min dunihi alihadhan iyuridhi rahmanu bindurin ladu'ani anni syafa'atuhum say'an wa la yungkidun inni idhan lafi dalalim mubin inni amantu bi rabbikum basmaun. Makmum kiai ini suwe temen. Wong sembayang sing ngrasani kiai ini. Mulan nih kiai ini ngerti pasaran ya. Ya wes kita manut karo pasaran. Sing penting masyarakat pada senang jamaah, pada senang sholat bareng-bareng berjamaah. Ora usah suwe-suwe suratane. Sing penting mantep Fatihah, suratan seperlune. Sing penting adalah pada aja nganti seneng nyepelek na panggilane Gusti Allah. Kula tang letih, kenang apa nang Cilacap kue akeh wong puji-pujian, kenang apa di Arab ndak ada puji-pujian? Ya ora ana puji-pujian, ora ana selawatan beradzan, ora ana. Mergane apa? Mekah Madinah begitu azan, bahkan sedurung azan niku jamaah wis pada nunggu makmum pada nunggu nang masjid. Dadi ora perlu ngenteni penumpang. Sing ngenteni malah penumpangnya bisa teka kari mangkat. Mulane ketika sudah azan langsung iqomah mangkat bisa mergane penumpang wis padha kumpul sedurunge bisa teka. Lek nek nang Cilacap kenapa butuh puji-pujian? Mergane bisa kue jam rolas penumpangnya tekane jam siji.
Mulane dienteni, oh kiyane pengertian, kiyane kan supire, supire pengertian ya wis. Ana sing nembe kang pasar, nembe kondur, nembe adus, ya tak enteni wis. Mumpung waktune sida dawa jam setengah siji si mantep es jam siji lah paling pol-pole jam setengah si siji jam siji saking mulure banget gue mulure banget wah ana nembe kang sawah nembe bali kang sawah adus perlune mengko mangkat jamang aduh dur ya kene ngenteni penum pange karo puji pujian puji-pujiane ya cara Jawa wong-wong Jawa Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 mulut taun gajah urung pada tekan sing tekan nang jaba musala padu dudut ya kiyane sabar ya wis dinteni jare si setengah batang jare lumayan 500 perak ya wis kene sabar dinteni penumpang ya tambah maning puji-pujiane uripe ayem rumangsa aman tununge rasa sing jaba enak banget poh tondo yen iman sing landung pak yai poh sabar narimo najan pas-pasan boh nang jaba kae padha ora ngrungokno selawatan tabetinak dir saking pangeran kabeh tinak dir saking pangeran sing nang jabak ngeyel pe urung gelem lebu akhire kiyane manden gentak tiurugi anjang ngonjong gregutung nembe gelem lebu iya begitu dulu para wali ya Allah para ulama dulu alus anggone bisa momong masyarakat momong umat nalikane belum begitu kenal karo Kanjeng Nabi pelan-pelan yo senenge apa sira kulo senenge lagu Mbah Yai karo lagu wali bikin lagu ben kenal karo sholat lagune ilir-ilir mulai ana tembung penek no blimbing kuwi blimbing dibelah blingi re ana lima limang wektu dilakoni lunyu lunyu penek no walaupun lunyu rekasa kaya ngapang lakoni sholat kanggo mbasuh dodot irong resik itu sokulo panjenengan Allahumma ben eling karo mati apa wong kuwi mesti bakale mati bakale mesti wau kulo atur teng awal bakal mati nek cara dalil langsung sampai kena orang kutul karo lagu lagune apa tore tore putih sloko sloko barok ben kenal karo urip yang sesungguhnya ya wis gawe kena lagune mau maca pat dari pertama kue masku mambang nyawa kemambang lahir sangang wulan 10 tahun 10 dina wis lahir lagune mijil mijil bareng bocah gede dadine kinanti bocah cilik kandhane agama bareng gede sinom bocah nom bareng sinom bocah kon pada asmarandana jatuh cinta bareng jatuh cinta itu wajar dan harus pakai kalimat selanjutnya adalah gambu jumulanang waton bangun rumah tangga bareng bocah adalah lagune dandang gula dandang pahit gula legi merasakan manis-manisnya kehidupan yang sesungguhnya bareng dandang gula apa? Durma menteramakan harta benda ilmu dalilah khairun nas anfa'uhum linas sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat untuk orang banyak Allahumma dandang gula durma berarti durma ngati-hati menungsa bakale pangkur mungkur kang alam dunya mumpung urung selanjutnya lagune megat ruh megat copot ruh nyawa copot roh kang raga nyawa kang raga mati besok bakale di saline sandangan putih bar megat terus datine pocong dati pocong budel mori lepung nalang cut datine seluku seluku batok begitu indah bisa nandur Islam tanpa adanya pertentangan tanpa adanya pertikaian mulanya jangan sampai kayak kemarin yang sudah terjadi tidak cocok sama yang lain anak saja yang tendang maksudnya apa sih jenengan ora cocok ya wis ora cocok ora usah digawe ram ora usah digawe ribut Indonesia punya kamar kamarnya ada kamar Islam ada kamar Hindu ada kamar Buddha ada kamar umat Nasrani ya sudah berjalan masing-masing sing merna ribut ketika kita masuk salah kamar kue tadi ne ribut sudah jalan masing-masing Hindu jadi Hindu yang baik
Sing Buddha jadi Buddha yang baik. Sing Kristen, Kristen yang baik dengan agamanya, kepercayaannya masing-masing. Sing Islam, jalan Islam dengan yang baik, rusak ngurusi uripe wong liya, kafire dhewe gak digateke. Mergane apa? Yen isik kotor ati akale, yen isik kotor ati akale. Ingat lagi dakwah Islam dulu, ulama kita mengajarkan dengan sebuah kasih sayang, dengan kelembutan, bukan bicara yang keras, bukan bicara yang atos, bukan bicara yang kasar. Tapi konsep dulu kita sudah ajarkan, wali-wali dulu konsep Islam di tanah Jawa dengan kelembutan, dengan kasih sayang.